Ayo Tin, kadung tresno iki. Iya. Saka Mas Gepeng Rondi. Ya. Ya. Ora Din. Timbilan lho. Timbilan sapa sih timbilan? Wis meninya ora sida dikeke. Ah mau tak kei to nyak anu. Ya iki beda, mau ya mau saiki. Wah, jan wis. Pet. Rumansaku kok kaya duwe sinden oma wereng to iki. Nang grogoti tegele ra jamak-jamak. Ayo wis ben apa-apa. Oh, nggih kok iki kagem Mbak Tatinnya. Mburi iki tulisane kagem Mbak Tatinnya, lumayan. Mangane ngilok kedus. Dake pemulung. Ora kurang arani kok. Ayo ditembangke. Waduh. Lumayan, heeh. Apa sing tak unjukke iki apa e? Napa? Sinden wis ngadeg kok ngunjukke ngene iki. Iki bodol e wau bodol. Ah, mulane ora turu. Sing turu mripate bodol ngisor. Ha cenanangan kok kowe. Ya sing turu mripate kok sing bodol ngisor. Lah mboten ngerti. Apa ngisor ya ana mripate? Ayo dibawani kadung tresna. Nggih. Iki sing kurang siji lho iki sing diaturake reng. Apa? Lho, liwong. Weh, mengko nganu wae liwong engko kabeh sinden ngadeg. Oh iya. Bar iki kok liwong. Oh. Dadi liwong atiku. Nah. Liwong tibae gara-gara ora masalah. Yo. Rino wengi. Yo sing apik. Rada adem. Ayo nggo kemul. Krukupan dikrukupi sak sirahe. Mengke kaya maling. Kaya wis maling nek kuwi. Rino wengi dadi ati tanpa dahar tanpa nendra ya ora ketang cakepane iki ora jumbuh karo sing nembang. Lah napa? Ora dahar ora nendra ora mungkin kowe. Kecure mau wis ngemil wae kok. Ben ra ngantuk e. Nyatane ya merem mripate kok ora. Jan ngayal tenan kok matane iki. Matamu. Culek ya. Tanpa aku dadi kelingan. Ngapa kelingan ngapa? Jenengan niku? Aku ngapa? Kula nggih story meni ra iso turu, jenengan komentar diculek wae. Dalange gentenan gawe story. Kok ra iso marem ya culek wae, culek matamu. Genti nesu ra. Ya men kok. Kuwi jenenge uri. Ora urik kok ya. Aku ki ra iso turu tenane. Wis bar mayang ra iso turu ki rasane emosi. Aku ana sing komentar kaya ngono. Kowe arep tak jangkah. Waduh. Lah ngapa wong aku ya dunekke lho. Lah ya ora apa-apa. Kok duneke genti ora gelem. Pimpinan ngonekke anak buah iki biasa. Nek anak buah ngonekke pimpinan. Oh, tak naik cap saka nggone mantri. Lho. Cap napa? Ayo cap nganu grup Bahwa kamu berani dengan pimpinan itu harus diskors, ora kena mangkat wayangan seminggu. ya ora apa-apa malah ane turu ngomah ngeloni bojone. Tenan? Ya tenan. Asli? Asli. Oke. Ya. Wis ben. Nah, tak layangane sesuk. Kok layang kangen kok. Kangen karo sapa? Iya, Bu. Iki GR ora. Aku nek gelem kangen ya karo artis. Sapa? Prastiwi. Mangane wonge. Kowe apa-apa mangan dilokke turu dilokke. Lho, ayo kae jlung. Mbok ya alon-alon nek kecokot malah. Nah, ora apik. Nah, kalem ngono kok. Selak dijaluk sapa? Wong Tatin lagi nembang kok.
Padahal ya aku sak njaluki panganan. Aku rumahmu ora ngerti po. Ayo mangan tau tok gogoi. Nek njaluk ontak. Ya ora le ngawur ya. Njaluk wis diplok kabeh kok dijupuk ning cangkem. Jijik ya. Iya. Tanpa tanpa nindra kayung yun marang slirane tansah gumawanging netra Anoman cancut udu ora anoman obong ora sok gawe lagu sinden obong ya reng sapa sing arep diobong kowe kuwi lha apa aku kaya Anoman piye diobong kok kaya Anoman ya ora kowe ora duwe wulu kok ora ndek buntut ta kok gamping mesti ata ora nek ra ndek buntut cen ora lek nek wulu ya duwe oh ya kowe nek duwe dingo ben ngopo ayo ben apik men kaya Anoman dinteni le mbeker kok ora mbeker-mbeker lah piye nek punyuk wedok le mbeker piye beda-beda sing jeneng manuk dara kae nek lanang mesti ecek bok ketekur nek sing wedok nang jero kandang beda-beda lho kuwi nek manuk iya nek wedhus ya beda wedhus lanang karo wedhus wedok iki beda bedane wedhus lanang mesti ndek mesti apik aku mari wedhus ngene lho urang arep muni ya agak aku mau kau men diramake nek wedok lek nah beda-beda kowe iso bedake ngono kuwi apa jeneng bebek kowe beda kok bedane nek bebek lanang yo wek ngono nek bebek wedok yo dok ngono kok dok wedok kok kur ngawur ora ngawur ya tenan kok jero ati kadung tresna tekek lanang wedoke beda kok tekek lanang ya kodok-kodok tekek kuwi lanang nek wedok kodok-kodok cewek hah kodok-kodok cewek ngono beda kur sesuk ngawur ya Bagong ora ngawur tenan mbok rungono kowe iki senengane nek tekek anu cecak lanang ya ngono kae nek tekek anu cecak wedok ya ngono apa piye piye mau piye rasa dibaleni ora wong nek penangkapane surat ya justru aku ki penasaran dibaleni piye mau iki ketek salah krungu aku hah salah krungu nek cecak lanang cek nek wedok wedok ngono kok rada rebel jadi iki nek dadi cecak menine ngono ki ya ah iya sinden-sinden iki lho ora mesti kok ora mesti ora mesti ya nanti ngono nanti ngono ana sing siwa deng siwa iki sapa sing siwa ora ngerti kowe kuwi iki wis rampung apa urung nano tan liya hamun sliramu satem
mah lara asmara ngapain kok len dodok ngono iki mbuh tanganku iki gak iso ana perubahan ya apa to aku anggere muni dodok ngono kan ngono iki angel banget lho kaya wis tangane ngancing nah iya awas wi nek keselen lho kowe kualat karo si mayang mau awan si mayang awan ki anggere dodok sak tak geguyu biyen masa ngerti ngono sing mayane sak digeguyu tak guyu saiki aku kualat dhewe malah ora iso ah iya apa ora jengat ngono ki ora aku ora tau jengat kok oh iya mergane gula kok ya ndasmu ae semari aku sehat walafiat ya iya syukur nek sehat ki tegese isih iso dawa le mekarke seni kudune iki anak buah iki do ndongake sehat malah do ngomongke disebar-sebarke mrono-mrono sapa ta satapa sapa ta oh sapa ta tak kira nek satapa ngono yo soto apa lamat wis ora soto wis ming Jogja Semarang kok soto-sotonan barang ngadi-adi ra metu lamat wis tinggal turu tekan Yojo kok dadak soto-soto barang iya lamat wis katon tejane yen mbok mangga pacaane sarwa hasri sroba
Ih